warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para pamirsa, kados pundi pawartosipun dinten menika. Sekilas warta marak sowan sangajening panjenengan sedaya, kathah pawartos ingkang aktual, tajem lan pinarcaya sampun kula samaktaaken kagem panjenengan sedaya. Kaliyan kula Halwa Hilyatur Rahmah menapa pawarta jangkepipun. Laga Arema lawan Persebaya Surabaya ing Stadion Kanjuruhan Malang Sabtu 1 Oktober 2022 rampung kanthi kerusuhan. Kerusuhan iki nyebabake atusan wong tiwas. Kerusuhan ing Stadion Kanjuruhan Malang dipicu dening kuciwane Aremania sing ora nampa kekalahan. Aremania sing kuciwa banjur mudhun ing lapangan kanggo takon apa sebabe kekalahan kasebut. Kapolres Jatim Inspektur Jenderal Polisi Niko Afinta ngandhakake ing tetandhingan iki kemenangan ana ing tangan Persebaya Surabaya kanthi skor 3-2. Ing pertandingan kasebut Niko ujar menawa ora ana masalah. Tetandhingan kasebut lumaku kanthi lancar lan lumaku kanthi tertib. Masalah kedadean sawise pertandingan rampung. Aremania kuciwa karo tim favorit sing kalah ing pertandingan kasebut. Amarga nganti saiki yen tetandhingan dianakake, Arema diarani ora tau ngalami kekalahan. Wong-wong sing kuciwa banjur lunga menyang lapangan goleki pemain kanggo takon apa sebabe kekalahan kasebut. Iki perasaan kuciwa sing ngobahake penonton mudhun menyang tengah lapangan lan nyoba nggolek para pemain. Kajaba iku kanggo ngeculake kuciwane. Kanggo alasan iki, polisi nyoba kanggo ngalihake penonton saka ngoyak pemain. Ing proses pengamanan ditindakake kanthi nyemprotake gas air mata amarga penonton wiwit anarkis. Iki ndadekake penonton melayu menyang titik metu nganti ana penumpukan. Ing proses iki akeh wong sing sesak napas lan kurang oksigen. Tim medis banjur nyoba menehi pitulungan lan banjur digawa menyang rumah sakit paling cedhak. Ing kedadean iki 127 wong sing tiwas, 2 sing dadi anggota Polri lan 34 wong sing tiwas ing stadion, ujare Niko. Amarga karusakan kirim dumadi, saiki dilaporake ana 180 wong sing dirawat ing rumah sakit. Mekaten pawartos dinten menika, kula Halwa Hilyatur Rahmah ngaturaken menawi wonten kalepatan nyuwun pangapunten arum kuncara ning bangsa dumunung aning luhuning budaya. Mugi rahayu ingkang sami pinanggih matur nuwun. Sugeng enjing.